Ya siap. Panjang umur. Ya. Nabi dateng para pangeran Putra Prabu Niwata Saka. Mangkono wis pangandika ing dereng ayo sing wisan. Mbak Prigel, dadah, selamat sampai tujuan ya. Salah ngomong gue. Udah, nggak apa-apa. Ayo pelan di sini. Aman Mbak? Wait, saya. Ya. Sini Mbak, sini Mbak. Penggemar. Oke, kayak Mas Rizal itu Mas Tia. Waduh, diklo. Udah. Owen. Besok kita ingat bahasa Henyang. Saya sampai mingguan kok. Lagi buat sampai goro-goro. Gampang. Gak mau nganu. Kandel ki njaluk nganu. Yo. Nah ini cantik ini Mbak Intang nih. Ini kan nih Intang Denong iki. Lagi stok iki. Ki cantik iki. Nggih, sami-sami. Duh, Mbak Prigel telat aku. Wong kok ayu-ayu nyedam apa dhisik iki? Komen yang baik-baik ya. Ya siap. Panjang umur. Ya. Terima kasih. Ya Mbak Prigel. Iki HP garis wis nutup iku nek aku dhuwurne. Ya, ini. HP garis. Kena HP garis. Winonge wis winonge. Gong. Winonge jeneng buri winonge. Pak iya, nek mrene ngono. Aku sitak rasa kok tumpak. Dah. Lah kan tumpuk garis kabeh. Aku nyembah kok ono nambangke. Ono mari gawe opo? Niwata Saka. Mulane aku praptono kene jalaran aku trilik kampung. Ya ora apa-apa. Kaping pindhone aku tinangisan Sanghyang Bathari Sri. Bareng-bareng. Bathari Sri. Yo. Kendaraan. Waktu iki Bathari Sri ono ngendi? Lewat kene cepet. Wis tak boyong ana ing ujung gribring. Lah. Nungsang kuyang tumindakmu. Aja kok bacotake tinimbang kowe
Nopo ngarep dan balik no Batari Sri ana tanah Jawa. Ora Lintang channel iki. ora tak balik. Batari Sri Batari Batari Sari. Nek yo kuwi jalo. Halo Pak. Dadah Pak Gareng. Kayu jati ulu. Dan wonti kayu jati ulu amaro iki. Entuk orang entuk terus kayu apa jauh kayu jauh orang tahu Dadah. Semoga selamat sampai tujuan Pak ya. Pak jauh kayu jauh Ketutnya pinong pisan. Cantik-cantik. Semoga selamat sampai tujuan Pak Minong ya. Pun malah ngeman marang keselamatanmu. Wah ladalah. Ing atasana anak arep rabi kok kowe ora nyengkuyung. Kowe iki wong tuwa apa? Aku apa mentas dhewe. Tak rewangi aku rabi, ragat-ragat dhewe. Rekoso tak tandangi dhewe. Kowe mung kare mengestoni kok abot temen. Ora ngono ban. Aku njaluk anakku gandeng kowe ora ngestoni anak sing arep rabi sing gedhe pangampuramu. Aku yo ora iso ngurmati kowe. Carane aku ngurmati kowe yo tak bawa tangan kuwi. Enggak Winong. Wong tuwa ora cocok. Anak ora biyo dialang-alangi. Tak bedol kayu jati ulu. Sana Mbak temennya tadi. Pegang terakhir. Wah, iki kayune. Wah. Mbak, sana Mbak. Pangga. Gitu gitu. Kiri. Pakai chip melok ya. Pak sini Pak. Belok. Semoga selamat sampai tujuan Mbak Minong ya. Iya. Ya, sip. Tadi gua ikut tadi. Yuk, sana yuk, ayo wes. Wih, mau digowo apa beke? Wah. Agak alatnya ngau, pinggir itu. Gak apa. Bisa. Prabu